Pramila saking menika Kanjeng Nabi sampun nate dawuh, man bana masjidan banahullahu baitun fil jannah. Sapa wonge sing ngrentet duwe usaha, sing bangun melu-melu nyumbang pembangunan masjidnya Allah, mongko Gusti Allah bakal mbangunke salah setunggaling istana ning swarga. Pramila saking menika ganjaran utawi pahala bangun masjid menika saestu ageng suwanget. Gedhe rek ngampe banget. Bahkan Kanjeng Nabi sampun memastikan menawi kula lan panjenengan benjing pengin ketimbalan sowan marang ngarsa Allah Subhanahu wa taala utawi meninggal dunia kanthi kahanan husnul khotimah, maka salah satu jalan yang pasti membuat tiang menika husnul khotimah menapa? Mewakafkan sebagian hartanya di jalan Allah. Bapak Ibu yang kula hormati, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tiyang ingkang kondur kanthi kahanan husnul khotimah menika sebaik-baik tujuan, sebaik-baik napa? Tujuan, cita-cita. Kula lan panjenengan pareng mawon le sampeyan kowe kudu dadi polisi, lek perlu dadi presiden. Tapi aja lali ngelingne putra-putrine piye carane kondur wonten ngarsanipun Allah kanthi kahanan husnul khotimah. Kula lan panjenengan sedaya insyaallah bapak-bapak sampun sering pinanggih. Mungkin sederek tiyang sepuh sing nembe kapundhut, sing diwastani husnul khotimah ciri-ciri lahir mesti ninggalne esem. Mesem bapak ninggal karo mesem. Insya Allah niku husnul khotimah. Tiyang ingkang dipun timbali, tiyang ingkang wafat kanthi kahanan husnul khotimah, ingkang njemput menika malaikat loro sing lemah lembut lagi sopan. Sing siji nggawa kain kafan dari surga yang halus dan lembut, sing setunggalé ngasta minyak wangi dari surga yang harumnya semerbak mewangi. Rohnya diambil pelan-pelan, diangkat ke langit, kabeh penghuni langit ngertani. Sapa kuwi? Sapa kuwi? Kok ambune wangi tenan? Oh iya panut. Alhamdulillah. Lek husnul khotimah ngoten niku. Jadi roh itu kembali ke alam rohnya itu disambut oleh para malaikat penghuni langit. Dan salah satu cara untuk kita bisa wafat dengan kondisi husnul khotimah dengan apa? Kalimat apa? Dengan mewakafkan sebagian rezeki kita di jalan Allah. Mangke menawi sampun katimbalan, ketika ruh ini sudah diangkat oleh para malaikat, ada panggilan. Panggilan ini sungguh indah, seperti tercatat dalam surat Al-Fajr. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Dan rene nyedhet marang pangeranmu sing wis ridho, sing wis meridhoi sampeyan kuwi kuntur marang ngarsanipun Allah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Terus kono kendang
pinarak wonten surgane Gusti Allah. Tiyang ingkang kundur utawi wafat kanthi kahanan husnul khotimah, kahanane kados ngoten niku. Pun to mangke jenengan raos niki apa? Mboten suwe. Pol-pole ya 50 tahun lah. Sing pun waktu-waktuan niku ya. Yes. Ayat menika turun ketika ada salah satu peristiwa wonten kutha Madinah. Suatu hari setelah ba'da subuh, jadi niki asbabul nuzul. Ayat menika turune menika mergo wonten kisah. Salah setunggaling dinten ba'da subuh Kanjeng Nabi melampah-lampah kali para sahabat dan Madinah. Ternyata didapati banyak orang ngantri gawa bianget, gawa timbo, ngantri toyo, karena waktu itu di Madinah sedang kondisi kekeringan. Halo, nodron ya Mas. Kondisi waktu itu di Madinah sedang kekeringan, kesulitan air. Banyak orang-orang mengantri ingin mengambil air, dan ternyata air itu dari sumur salah satu orang Yahudi yang mereka menjualnya. Maka Rasulullah dawuh kepada para sahabat, wah ini alangkah senangnya kalau ada orang punya uang banyak kemudian membeli sumur ini dan kemudian diwakafkan untuk kesejahteraan masyarakat. Utsman bin Affan sahabat Rasulullah mireng napa dawe Kanjeng Nabi menika, langsung pak kelepak mulih Pak. Wah nek celengan dipecah iya jupuki duwite. ATM jupuki kabeh. Mampir BRI Bank Jatim. Duwite pun nglumpuk, Utsman bin Affan goleki. Sapa-sapa sing duwe sumur sapa? Ternyata yang punya sumur seorang Yahudi. Ditawar oleh Utsman bin Affan. Orang Yahudi menjualnya dengan harga yang sangat mahal sekali. Tanpa orang Yahudinya kados ibu-ibu ngoten niku langsung bayar jebret. Sumurnya dibeli oleh Utsman bin Affan dan diwakafkan kepada seluruh masyarakat untuk kebutuhan masyarakat Madinah. Pada siang harinya ketika pada sholat zuhur, Rasulullah madosi Utsman bin Affan. Utsman mana ini? Akhirnya Utsman bin Affan pinanggih kali Kanjeng Nabi. Oke, Kanjeng Nabi. Man, opo sing wis kok tindake mangesuk? Lagi ngoten iki. Apa yang sudah kamu perbuat itu menggetarkan arsy-Nya Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang sudah dilakukan oleh Utsman bin Affan, membeli sumur orang Yahudi dan kemudian mewakafkan kepada warga masyarakat, itu menggetarkan arsy-Nya Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian turunlah ayat, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Menika sejarah asbabun nuzule turunnya salah satu ayat menika panggilan kepada jiwa-jiwa yang tenang. Biar kalau jiwanya sudah tenang, wis ora bakal mikir oke-oke babakan dunia. Piye carane bondone iso manfaat kangge umat, itu adalah salah satu ciri tiyang ingkang nafsul mutmainnah. Biasanya ayat niki sering diwaos kali Mbah Mudin nalika ngramut jenazah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah.
Matur suwun. Bapak Ibu, para hadirin yang kula hormati yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pramila saking menika sinten kemawon mulai dari yang mewakafkan tanah untuk masjid niki kepengker nembe niat mewakafkan tanah untuk masjid, maka niatnya itu menggetarkan arsy Allah Subhanahu wa taala. Hujan haji itu berikutnya. Kalau yang tidak mewakafkan tanah, mewakafkan bahan bangunannya, maka ini juga bisa menjadi asbab kelak kundur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi husnul khotimah. Sing boten saged mewakafkan arupi bahan bangunan, arupi harta, saged mewakafkan tenaganipun. Kula yakin lek masyarakat Diong mriki rumiyin ngadeg pisanan masjid niku mesti gotong royong wokeh mangan punten bareng. Insya Allah sinten kemawon sing sampun mewakafkan baik itu tenaganya, waktunya, maka kecatet panjenengan sedaya sudah termasuk tiang-tiang yang membantu tegaknya agama Allah Subhanahu wa taala. Pramila saking mriku Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat, kaum muslimin, muslimat yang kula hormati, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masjid kula lan panjenengan sedaya menika dipun jagi ingkang sae. Dipun makmuraken. Masalahnya pahalanya yang pertama dibangunkan istana di surga. Kaping kalihipun kelak akan kembali ke hadirat Allah dan di kahanan husnul khotimah. Nah, salah setunggaling kisah wonten Isra lan Mi'raj. Duduk ya. Salah setunggaling kisah wonten Isra Mi'raj nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sowan marang Allah Subhanahu wa taala ke Sidratul Muntaha didampingi oleh malaikat Jibril. Cerita ini sudah masyhur sekali. Kula yakin sing pun SD, sampeyan SMP mesti sering mireng cerita tentang kisah Isra Mi'raj. Dalam suatu perjalanan bersama malaikat Jibril, Kanjeng Nabi dipun sumerepi salah setunggaling tiang menika tani lagi nanam kurma, nandur kurma, winine lagi dicep ning mriki, bar ngono diuruki, begitu geser arep nandur wine sing kedua, wine sing pertama wis mulai gede-gede pun panen. Lajeng nandur wine sing nomor loro, ditinggal arepe nanem wine sing ning lubang nomor 3, wine nomor 3 nggih wis gede, wae woke ya wis tunggal panen. Mriki lek tani teng Diong kados ngoten lho bulaus langsung mlebu TV ya ngoten iki. Mresani peristiwa menika lajeng Kanjeng Nabi nyuwun pirsa dhumateng Jibril. Jibril kayak iki jane gambare wong kaya ngopo? Kok enek wong nandur urung ngampek pindah lha kok wis panen. Semono uga bar nandurne urung ngampek ditinggal geser sithik kok ya wis panen. Monggo Jibril paring petunjuk dhumateng Kanjeng Nabi, ya Rasul, niku ngoten gambarane umat panjenengan sing duwe hobi, duwe kesukaan mewakafkan sebagian rizkinya di jalan Allah Subhanahu wa taala.
kuwi ngono umat-umatmu sing duwe hobi ya kuwi paring bantuan, paring sedekah kepada orang-orang yang membutuh. Kados ingkang sampun dipun dawuhaken wonten Al-Qur'an bahwa menginfakkan harta di jalan Allah itu ibarat menanam satu benih, yang benihnya itu tumbuh atau panen sejumlah 700 buah, dan buahnya pun juga tumbuh dan panen lagi sejumlah 700 buah. Ganjarane ora umum. Menika ingkang dipun wastani amal jari. Bapak Ibu ingkang kula hormati, amal jariah menika akan terus mengalir. Bahkan ketika kelak kita sampun wonten alam barzakh. Mushola Miftahul Jannah menika bendinten dipun pakai salat maghrib Allahu Akbar, imame siji makmume kebak dugi pageng mriki. Masalah malaikate buanan nyateti ganjaran. Ngampe kesel nyateti ganjaran. Lajeng ganjaran menika catatane menika kalih malaikat Jibril digawa teng ngene fotokopi. Bar fotokopi ini diparingke sinten? Diplekne kalih tiang-tiang priyantun sing sampun derek bantu ngadeke mushola Miftahul Jannah. Jadi ketika mushola ini tetap bermanfaat untuk ibadah kepada Allah, mongko manfaat lan ugi ganjaranipun akan terus mengalir kepada priyantun ingkang paring infak lan sedekah. Bahkan termasuk tiang-tiang sing namung urun tenaga, bahkan termasuk tekotok gorowokan, insya Allah badhe pikantuk kesababan amal jariah ning yo sithik lek sing gorowokan. Bapak Ibu, para hadirin hadirat ingkang kula hormati yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala melihat mushola ini sudah diresmikan dan diserahkan manfaatnya sepenuhnya untuk masyarakat, meskipun siti atau tanahnya sebelumnya adalah milik perorangan, maka mushola ini disebut dengan Masajidallah, salah satu dari masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala. Nah, pramila saking menika, bapak-bapak, ibu-ibu, para sederek sing nate derek urun bangun mushola niki ora oleh ngaku-ngaku. Wah, aku demen kerame iki aku. Iki demen cendelane ora tak tegurne jake mburi omah ora dadi. Mboten pareng. Menika istanane jenengan teng surga wis dadi dibongkar neh kalih para malaikat mulya. Karena apa? Karena ini sudah menjadi Baitullah, menjadi rumah Allah Subhanahu wa taala. Monggo ingkang dipun lajengaken nggih menika kados pundi upaya usaha kula lan panjenengan sedaya masyarakat nggih mriki amrih makmur, amrih rahmene, amrih regen mushola Miftahul Jannah menika. Utamane untuk apa? Untuk sholat fardu 5 waktu. Tiang-tiang sing badhe makmurke masjidnya Allah, rumah Allah ini akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapat kedudukan yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fa innama
umara masajidallah hum ahlullah. Mongko sak temene sapa wong sing memakmurkan rumah-rumah Allah kuwi mongko dheweke bakal dadi keluargane Gusti Allah. Bapak Ibu kang kula hormati, keluargane Gusti Allah dadi keluargane Pak Ipin Upine penak banget wong sugih nggih. Arep njaluk apa-apa mesti ketekan. Arep daftar dadi apa-apa mesti dadi. Iki ora mung dadi keluargane Pak Bupati. Tapi Allah Subhanahu wa taala berjanji akan menjadi keluarganya Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kula hormati, saestu kawontenan masjid wonten tlatah mriki paling tidak akan membantu kualitas ibadah masyarakat sekitar untuk lebih baik dan lebih banyak. Masalahnya begini, dulu umat-umat terdahulu, umat Nabi Musa umurnya pinten Pak? Wonten salah setunggaling riwayat sing nerangaken umure 1050 tahun. Umure Nabi Musa lan umat-umate rata-rata atusan tahun. Nate zamane Nabi Musa itu ada seorang ibu. Niku anake ninggal. Dituwangi sih. Wah, cilik kok ninggal. Akhirnya ditemui oleh salah satu sahabat dari Nabi Musa. Bode, sampai dulu leh menangisi kok iram anaknya mungkin ya titi wancine kabudut marang Allah Subhanahu wa taala. Wis to diiklaske kan. Woi iki jek enom jek cilik. Ya piro umure 150 tahun. Jadi nalika zaman Nabi Musa menika tiyang umur 150 tahun niku kados lare-lare sweet 17 ngoten. Tasik kaya bocah umur 17 tahun. Lajeng sahabate Nabi Musa menika dawuh teng ibu menika. Wis mbok sampean ora perlu gila, ora perlu rugi. So emben lho bakal enek umate salah sisi Kanjeng Nabi terakhir umure kuwi mung antara swidak yang 70 tahun. Saya gumun meneh. Mbok dene wah, mosok enek menungso umure gur swidak tekan 70 tahun. Yen aku dadi umat sing wektu kuwi maka arep tak manfaatke umurku swidak tahun kuwi dienggo sujud marang Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menapa menika tegese umat Nabi Muhammad ingkang sampun dipun napa titeni amara ummati baina sittin ila sab'in. Umur umatku kuwi mung antarane swidak tekan 70. Yo enek sing punjul ning ora akeh. Artinya apa? Kita punya keistimewaan ketika kita beribadah dengan sungguh-sungguh, dengan benar, maka kita akan bisa membawa pahala yang lebih baik, lebih banyak daripada umat yang umurnya ratusan tahun. Misalkan masjid ini, salah satu fungsi masjid ini adalah untuk mendorong percepatan, memperbanyak pahala ibadah kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah sedaya sampun sami preso salat jamaah menika ganjarane pinten, Bu? Pinten, Bu? Ganjarannya 17 tahun, 17 derajat. Sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bisa ba'in wa isrina darajah. Mula saking menika monggo musala niki dimanfaatkan sebesar-besarnya untuk sholat berjamaah. Panjenengan umure wis anggaplah
75 nyang 80 niku lek salate gur ijen cepet-cepetan ning mburi lawang somben sowan marang Gusti Allah mboten cukup. Mboten cukup. Pramila saking menika perlu memilih ibadah-ibadah yang pahalanya luar biasa. Untuk apa? Untuk menggenjot nilai pahala kita. Salah setunggalnya inggih menika salat jamaah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, salat jamaah menika untuk bapak-bapak hukumnya wajib. Dari 4 mazhab, Imam Maliki wajib, Imam Hanafi wajib, Imam Hambali wajib, namun Imam Syafi'i ingkang hukumnya sunnah muakkad. Sunnah tapi sangat ditekankan. Lah orang repot banget kudu salat jamaah. Kula kemutan nalika kula kali kanca-kanca teng Masjid Al Hilal badhe wiwiti bangun masjid. Ngapunten Bapak Ibu kang kula hormati. Sampun wonten sing preso Masjid Al Hilal ya. Nalika duwe niat badhe bangun Masjid Al Hilal menika gawe tulisan sepanduk niku mohon doa restu pembangunan Masjid Besar Al Hilal anggaran 1,9 M. Kula niki sing gawe baliho disewunani dilokne karo tiyang. Ki oleh duit tong dina Mas. Masalah kas bendahara masjid wekdal niku nembe 60 juta. Akhirnya kita insya Allah kalau jalan insya Allah dados. Kula pinanggih kalih Ustadz, salah setunggaling Ustadz ingkang terkenal teng TV nalika kula dolan ke Jakarta, Ustadz Arifin Ilham almarhum. Kula konsultasi kalih muridipun, santrinipun, Mas, tempat saya tuh mau bangun masjid ini gimana? Penggalangan dana, bagaimana cara memudahkan ini? Apa ada tips trik? Kok sepertinya di Abikros ini mau bangun apa-apa enak sekali. Ustadz Arifin Ilham itu berpidato. Saya merencanakan mau bikin rumah takfid 3 lantai. Begini di dawuhne esuke danane perwonten terus turah. Lah kula akhire nggih tanglet kali tiyang. Niki piye carane kok kene bangun ini lagi ngomong kok wis danane teko dhewe terus turah. Ya kene arep bangun masjid ning desa lho, angele prakur danane. Lajeng santrine Ustadz Arifin Ilham niki wae paring dawuh. Wah, anu Mas. Itu ada amalannya. Wonten amalan. Agar usaha kita dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ada amalan. Terus siap nih, mau catat amalan. Napa amalannya? Makmurkan sholat jamaah. Wah, ada turun ngono insyaallah. Makanya kita ketika tahun 2012, 2013 kita berusaha sekuat tenaga bagaimana sholat fardu kita, sholat maktubah kita yang berjamaah itu jumlahnya naik drastis, terutama subuh. Kita punya rencana, punya angen-angen jumlah jamaah subuh sama dengan jumlah salat Jumat. Ananging sak menika nembe keturutan sepalihipun. Akhirnya apa yang kita lakukan? Ya kita sowan ya. Kabeh tiyang badhe BKN niku harus pindah silaturahim kaping kalihipun mangke maghrib ngaturi tindak masjid. Tamu meneh teng tiyang-tiyang Assalamualaikum, pindah silaturahim kaping kalihipun ngaturi tindak masjid. Bareng do teko kabeh ning masjid, kabeh bingung. Iki mangi teko kon ngopo? Dikira arep enek bujenge apa piye? Nggih mboten, jenengan rawuh wau kan salat jamaah. Dan kegiatan kita waktu itu dibantu salah setunggaling jamaah saking Pemboro, namanya jamaah tabligh, luar biasa. Itu kalau ajak-ajak yang jamaah nggak ada yang lawan, luar biasa. Alhamdulillah ketika waktu itu sholat jamaah kita, terutama yang kita pakai patokan, pakai tenger, sholat subuhnya
Yang sebelumnya berkisar antara 50-60 jamaah, hari ini sudah di atas 200 jamaah. Sholat subuh. Dan alhamdulillah ketika kita mulai membangun, nyaris tidak ada masalah. Selama 3 tahun membangun Masjid Al-Hilal, dari rencana 1,9 M yang dipapan dan spanduk, sampai hari ini sudah menghabiskan hampir 4 M dan tidak ada masalah. Selama perjalanan membangun masjid, wontennya Mas kamu gawe proposal, akhirnya dipikir nanti kono dinas perkim, dinas sosial, dinas sembah, kono kantor-kantor itu karepe arep dicebloki proposal. Akhirnya kita dadakne nggih proposal loro nih. Diparakne teng dinas perkim, kalau nggak salah itu ada saudara kita Pak Eko Margono, Pak Cari yang bawa sana. Ternyata apa Bapak Ibu? Ternyata kantor-kantor pemerintah kita itu miskin lagi kikir. Proposal yang sudah kita kirim ke sana oleh sesasi ditekokne ternyata urung ketemu, hilang begitu. Oleh karena itu kita sama teman-teman bertekad sekuat tenaga, wis iki lek wis niat bangun masjid, niat bangun omah Gusti Allah, diniati mesti jadi. Karena ini rumah Allah Subhanahu wa taala. Gawe proposal yang Gusti Allah. Proposalnya apa? Dengan mengaktifkan sholat berjamaah di masjid, dengan meramaikan masjid dengan kegiatan sholat jamaah. Bapak Ibu yang kula hormati, wonten kantor-kantor pemerintah menika proposal sing numpuk, sing ngantri niku kuwat sana. Ning duwite ora enak. Sementara ning kantor Gusti Allah duwite akeh banget, arang-arang wong sing kirim proposal mriku. Nah, kita ambil peluang itu, kirim proposal dan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah selama 3 tahun kita membangun masjid, dan alhamdulillah kita diberi kemudahan, kelancaran, nyaris tidak ada masalah. Bapak Ibu yang kula hormati, saya setuju kalau amal kita pengen berpahala lipat, berpahala ganda, maka sholat jamaah. Boten namung masalah pahala 27 derajat. Manfaat sholat jamaah di masjid itu, mulai masuk masjid mawon, dungane napa? Anak-anak tebak. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Ya Allah, jenengan bikaaken pintu-pintu rahmat. Bapak Ibu yang kula hormati, misalkan panjenengan kagungan dagangan ini misalnya baru panen klopo, iki lek didorne omah payune sak yuta. Ning lek gelem gawa nyang pasar laku sithik payune 17 yuta. Kira-kira nek tiyang waras beli sing pundi? Ngapunten lho niku lho, nek tiyang padha-padha anune lho, ini waras. Mesti pilih sing 17 yuta. Ambane pasar lagi udan bledek, terus pilih sing 17 yuta. Ananging kenapa kok pilih didol ning omah, salat ning omah dhewean mburi lawang cepet-cepetan. Tiyang sing sholat berjamaah ning masjid niku bisa dipastikan sholatnya bakal ditampa marang Allah Subhanahu wa taala. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Maka beruntunglah orang-orang yang beriman. Sinten menika? Inggih menika tiang-tiang ingkang khusyuk dalam sholatnya. Bapak Ibu yang kula hormati, kula yakin, ainul yakin, jenengan lek sholat dhewe temburi lawang cepet-cepetan, mesti arep khusyuke angel biasa.
Mesti kelingan iki kok tuku minyak goreng ning endi. Tuku anu pasar iku sangune sing ngeterke sapa kan semua. Lan salah satunggaling ciri-ciri salat kuwi sing mesti ditolak. Napa ciri-cirine? Bar salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, klepak, ngelumpat di kursi, kadang sing langsung munggahnya kasur, kadang sing langsung ngelumpat ning ngarep TV mergone bal-balan Indonesia lawan Singapura. Pramila saking menika salat sing mesti ditampa nggih menika salat jamaah di masjid. Salat jamaah di masjid niku gampang kepenak. Awake dhewe ora iso kusuk, imame kusuk, maka dicatet kusuk oleh para malaikat. Imame ora kusuk, enek salah setunggaling jamaah sing kusuk, maka semua jamaah dicatet kusuk. Imame ora kusuk, jamaah-jamaah ora kusuk. Ketika kita sholat dengan merapatkan barisan, dengan meluruskan barisan, maka akan dicatat oleh para malaikat ini sholat yang sempurna. Pramila saking menika monggo sholat jamaah. Kusuk ora ketan setruman saka wong liya, ora ketan setruman saka imam sholat. Monggo mangke para malaikat nyatete gampang. Nama, panut, amalan, sholat jamaah, keterangan, khusyuk dalam kurung senajan mung nunut. Amargi menapa lah? Mereka fadilahe sholat jamaah. Bapak Ibu yang kula hormati yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, betul ya. 12-an yang meneng-meneng. Oh nggih, ditambahi nggih. Utamanipun monggo dipun makmurke salat jamaah subuhnya. Salat apa? Jamaah subuh. Sing dienggo tenger kula lan panjenengan menika imane tenanan utawi boten menika salat subuh. Salat subuh gelem ning masjid utawa pilih cepet-cepetan mergo salat arep turu meneh. Lek gelem tidak masjid mongko panjenengan termasuk tiyang sing imane tenanan. Wonten Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala sampun paring dawuh aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil lail wa qur'anal fajri dan sholat fajar, sholat subuh maksudipun wa qur'anal fajri kana masyhuda dan sungguh sholat subuh itu disaksikan oleh para malaikat. Sahabat Umar bin Khattab menafsirkan ayat ini yang dimaksud kana masyhuda utawi disaksikan oleh para malaikat adalah sholat kita di waktu subuh berjamaah di masjid itu merupakan kesaksian keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pramila saking keutamaan sholat subuh menika Kanjeng Nabi nate dawuh man sholata subuhi fi jama'atin faka'annama sholatul laili kullu. Sapa wonge sing sholat jamaah subuh ning masjid mongko dheweke padha karo sholat lail semalam suntuk. Bapak Ibu yang kula hormati, kula wani ketokan kuku niki panjenengan mesti dereng nate boten wonten sing sholat bar isya jablas subuh. Boten wonten. Wonten boten bae lek wonten langsung hadiah langsung. Ananging kanthi nindakaken sholat subuh berjamaah di masjid kecatet pahala kita seperti sholat lail semalam suntuk. Wa minal laili fatahajjat
bihi nafilatan lak, lan pada sebagian malam itu pergunakanlah tahajud nafilatan lak sebagai ibadah tambahan. Jadi umpun salah paham, sholat tahajud menika fadilahnya nggih luar biasa, ora umum, ganjarane gede ini mboten umum. Fadilahnya, manfaatnya luar biasa. Tapi di dalam Al-Qur'an itu diarani nafilatul lak, ibadah tambahan. Ampun ngantos ojo sampai saking sholat subuh kekeselen ngapek lali, ojo ngapek sholat tahajud kekeselen ngapek lali ora sholat subuh berjamaah. Pramil amargi menapa? Ganjarane luwih gede sholat berjamaah subuh di masjid. Fadilah sholat subuh luar biasa. Kula sak kanca ngramekaken Masjid Al-Hilal untuk orang mau sholat subuh berjamaah di masjid. Salah satu menapa? Pokoke khotbah Jumat bendina temane fadilah sholat subuh. Ngapik sing toko Jumatan ngapik paleh lho. Temane sholat subuh nek. Temane sholat subuh nek. Memang fadilahnya itu luar biasa. Man sholat subuhi fi jama'atin fahuwa fi dimmatillah. Sapa wonge sing sholat subuh jamaah ning masjid fahuwa fi dimmatillah, mongko dheweke dalam lindungan Allah, mongko dheweke dalam jaminan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kula hormati, malih-malih menawi kula lan panjenengan dijamin oleh Bapak Kapolres, kuwi wis rumangsa ayem tentrem tenang. Tiyang sing sholat subuh jamaah di masjid, maka kita itu akan berada dalam jaminan Allah Subhanahu wa taala. Makhluk ngendi demi ngendi sing wani ganggu, sing wani nyelakani kalau kita itu dalam jaminan Allah Subhanahu wa taala. Pramila saking menika mangke lek pun masjid ruwame empun bangga dhisik. Napa Miftahul Jannah pun ruwame napa maghrib biasa. Landak ramene salat maghrib biasa. Tapi kalau saat ini salat subuh kebak di paving kan. Wah, alhamdulillah. Insyaallah kalau terus subuhan mriki mawon. Karena ini keajaiban dunia. Pramila saking menika monggo masjid kita ramaikan, kita makmurkan, karena orang yang memakmurkan masjid dia termasuk atau dianggap sebagai keluarga Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu kaum muslimin muslimat ingkang kula hormati, kawontenan utawi keberkahan, utawi keberadaan masjid wonten Tlatah Girong mriki salah setunggaling manfaat ugi utawi manfaat yang lain inggih menika bisa menjadi penyebab dibukanya pintu-pintu keberkahan dari langit dan bumi. Allah Subhanahu wa taala sampun paring dawuh, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatin minas samaa'i wal ardh." Lamun to setunggaling penduduk suatu negeri atau bahasa Indonesia, dan apabila penduduk satu negeri, penduduk satu kaum, penduduk satu kampung itu beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, mongko Gusti Allah bakal buka nih pintu-pintu keberkahan saka langit lan bumi. Pramila saking menika apa ciri
amanu wattaqau. Tiyang sing beriman lan bertakwa menika ciri utamanya napa? Salat berjamaah di masjid. Kalau Miftahul Jannah namanya bagus sekali. Ini nanti benar-benar makmur dengan sholat jamaah, maka insya Allah benar-benar akan menjadi Miftahul Jannah, kuncine suwarga. Monggo Bapak Ibu yang akan kula hormati, jangan disia-siakan, jangan sampai membuat apa yang sudah kita bangun bersama ini menjadi bangunan yang mubadir. Kulo niku kuat dah. Pengiring-iring niku ningali musholane sakniki pun dadi kandang damai. Amargi menapa? Jamaah pun go semua. Sing adzan wis tuwa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapak sing iki sing ngomong donya andi, rupane moto dikomati dhewe, diimami dhewe. Lajeng madhepnya sawu subuh vakum, padahal ora enek makmume sawu subuh vakum. Akhirnya tiangnya pun sedo, musolane terbengkelek. Mboten kang pambi. Miftahul Jannah empun kados ngeten menika. Salat subuhnya makmur, insya Allah salat 5 waktunya makmur. Oleh karena itu adzan salat subuh sendiri istimewa. Ada tambahannya. As-salatu khairum minan naum. Nah ini salat iku luwih becik timbang turu. Nah, ada filosofinya. Salatnya kudu dawa. Naumnya harus pendek. Karena apa? Engko lek wis walik as-salatu khairum minan naum. Nek tiyang diyong padha mancal kembul malih ngoten iki. Pramila sakenika khusus adzan subuh padoske sing ijik enom sing kulino pinter karaoke niku adane sing diyeta as-sholatu khairum minan naum. Salate sing dawa naume seperti itu. Bapak Ibu, para hadirin hadirat ingkang kula hormati yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah setunggaling pelajaran yang bisa kita ambil saking peristiwa Isra dan Mi'raj inggih menika pelajaran perintah wahyu kepada Rasulullah tentang sholat 5 waktu. Dadose mengeti peringatan Isra Mi'raj menika niku sami kalih mengeti ulang tahun perintah sholat. Supados menapa? Supados kula lan panjenengan iki kersa gandani bisa dijadikan sebagai tafakur, memikirkan, oh jane salate awake dhewe iki wis bener-bener ketampa apa durung. Jane salate awake dhewe iki bener-bener iso marakne awake dhewe iki cedhek karo Gusti Allah apa-apa. Amargi menapa? Salah satu amalan yang pertama kali kelak akan dihitung sing badhe medal nilaine bijing wonten yaumil kiamah menika ganjaran menapa? Salat. Inna awwala ma yuhasabu min ibadi as-shalah. Sak temene salah satu amalan yang paling pertama dihisab saka umat Rasulullah nggih menika salat. Salate apik misalkan Mama Priyanto salat nilaine 99, mongko amalan liyane bakal dianggap apik. Nanging lek bijine salat ae 5 ora nyandang, mongko amalan-amalan liyane ini nanti sangat berurusan sangat panjang.
berurusan sangat panjang. Dan perjalanan kita itu masih jauh, bapak-bapak, ibu-ibu. Perjalanan masih jauh. Satu hari umur akhirat itu sama dengan 500 tahun umur di dunia. Pramila saking menika yang paling penting dari peristiwa Isra Mi'raj kita jadikan sebagai bahan tafakur, memikirkan apakah amalan-amalan kita yang sudah kita lakukan mulai dari balik sampai hari ini benar-benar sudah mencerminkan sebagai hamba-hamba Allah yang beriman, utawa namung dinggo ngentekne kewajiban. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring kekuatan hidayah dumateng kula lan panjenengan sedaya wiwit dinten menika wis pokoke madhep-madhep salat kudu jamaah. Madhep-madhep salat kudu jamaah. Ini sekali-kali meresani dengan ulah. Ngapun boten pamer. Meresani ke Masjid Al-Hilal. Boten pamer. Hanya untuk motivasi. Al-Hilal dulu termotivasi oleh salah satu masjid di Yogyakarta. Namanya Masjid Jogokaryan. Itu kalau sholat subuh jamaahnya sampai 1.600 orang. Nah, kita juga seperti itu. Al-Hilal punya semangat sholat subuhnya kalau bisa seperti jamaah sholat Jumat. Tapi ini masih berusaha. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya dipun paringi tetap iman Islam di akhir umur kita ini, apalagi di saat tengah-tengah negara kita bahkan bangsa di dunia dalam keadaan menghadapi wabah sing mau duweni ini cek teleponan iki dino wis dikabarke Israel. Nah, muga-muga sisa-sisa umur kita ini bisa kembali ke jalan lurus yang Allah ridhoi, yang Allah sukai. Amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang saged kula aturaken nyuwun pangapunten ambuk bilih anggen kula matur kathah lepat merendahkan salah satu orang dan sebagainya. Kula atas nama pribadi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sambutan dari Ustadz Adi Madhari. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Untuk acara selanjutnya yang nomor 6 yaitu penutup atau doa. Sebelumnya kami di sini sebagai pembawa acara, kalau ada kurang lebihnya awal sampai akhir, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dumateng panjenenganipun Kyai Muslim dipersilakan. Sumangga. Wabarakatuh. Alhamdulillah.
الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, bi qadril fadika wa sirril fadika wa nuril fadika wa bi jari man usila alaihi fadika wa bi barakatil jilani wa haqqi al-wartaini bukan tanyanu binul fadika. Sallallahu alaihi wasallam ahlana wa ahlina wa kulubina wa jama'atina wa manahulana al-khair wa habina sulul khair wa jama'ala min ahli salat wal khair wa hlubna ma'al khulaqwa ahli suki wal khair wa amalna ma'amalaka li ahli tawakuli wa subri wa ridwa wa khair wa surna amama simrati ahli sidqi wal qurbi wal khair innaka wa in kulli taufiqi wal khair wa dama kulli sari wa kulli dhair. Allahumma ya man wa taqa ahla khairil khair wa ghanahum ala khair wa yasallahu lil khair wa khadama lahum lil khair wa bina lil khair wa amina lil khair wa yasir lana lil khair wa khtim lana minka ya Allah ya Allah ya Allah bi wal maqwi wal maqwi wal khair innaka ala kulli syai'in qadir wa bi jababika mawadi sholihati jadir wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Fil Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak tamu undangan, ampun kundur rumiyin acara selajengipun menika ramah tamah. Dumateng para tamu kula aturi masyarakat tugas yang biasa. Monggo cepat-cepat mawon. Selamat monggo. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillah.
رسول الله